Pun niku mawon. Nek pukulun maringi prisa matur nuwun. Nek pukulun mboten paring dawuh mboten ngertos bapak kula sinten. Kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mangane kula urip teng alam donya, mangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Lara ati kula kula. Kula iso gawe guyu wong nonton garger-garger ning terus nek wong nonton Bagong anake sapa? Niku ati kula diris-iris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba tak takon. Oh, bilahing. Oh, bilahing ngawi kena Mas Tukur nomor sidem. Awi kena Mas Tukur mring jagat karana sira tondo kawisisane bisana. Sono sinawung lang lumpis Mas Tantur lambang Buddha. Jinantur tutur katelo tulat-tulat melap ing Maradya. Pinurusita kumpama prameskara karo negri ing jaman Murwa. Pinarti tameng lalu tomang keteka pasenaning Gobita tan muneng nggih pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung Sang Murawengkata sebebian dumadining wayang Purwa. Ora kali gondol narik rututing basa dungeng kuna ngemu surasa. Yen narasaya karaos mulat sarira hangrasa wani. Bruing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca. Jarwe wis rinakop caing carita lho benjing wis gemelar. Jroning bagliran ya Gusti Jati namriksani bagliran ringgit Purwa. Surya Candra Darmyang Kartika pinurba kodrating kawasa. Sarira trihangi dari bawana purwa tekeng dusina gilir gewanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan kang kartu mangkar kaya siram bundir Jawa pating krembya. Dadya padhanging kutu-kutu walang atoga hubron wana miyang Brantaya. Dadya brarantan pawicalan. Padhang trawangan sunare Sang Hyang Rawi ingkang arsa merbawani jagat. Mungguing jagat pitanduk mungup-mungup. Mungging hangrane ukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu semono Sang Hyang Arka katon sumebelak kenan kiring abange semu jenar kaperbawan karo Sang Hyang Basanta talengku katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kene mlandhendanu kasireng prabancana lenggat lembut tegese inggih mriku ingkang menang nedahaken kiblating Panembah pramila sinebut Jonggiri Kailasa tegesipun kayangan ingkang sinung cahya sumarot pindha sloka binabar paku jamur kataliwarna tegese sasana pangiketing Panembah inggih paugraning pangesti senadyan kathah kayangan ingkang gumelar Sulendra Bawana Argadana Swarga Maruta Sela Mangumpeng Cakara Kembang Nguntara Samudra Kaca Ngirang lan sapunenggalanipun nanging dadan kadi kayiwangan Suralaya sringgih mriku tetungguling sedaya kayiwangan bebasan menang murba tan menang pinurba menang masesa tan menang winasesa ana padhang dudu padhanging rina ana peteng dudu petenging wengi nadyan datan ambuga ora krasa lesu datan ngunjuk ora krasa salit saben-saben amung kaperbawan kukusing dupa menyang ratus Garu Rasa Mala ingkang amrik mangambar-ambar gondo arum sumebar wae Prabawa Rasa Mulya turta sinembu sabawaning para brahmana Wasupitri ingkang samya ngrepekaken kidung puja mantra rayuning bawana pramila datana memukal lamun ing kayiwangan Suralaya tan wonten raos sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada anane mung sarwata tindrem suka raharja lah sinten to wau ingkang dadi gunaning kayangan Suralaya mapan usana pilani dewi-dewi yen buta raseksa yen kethek pragusa pendhita peparap nalindra jejuluk lamun diwewenang mewisik Kirucan Dasa Namanira Dasa Sulana wis mestani pewisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagatnata ya Sang Hyang Jagat Karana ya Sang Hyang Jagat Pratingkah
ya Sang Hyang Catur Buja, ya Sang Hyang Nilakanta, ya Sang Hyang Giripati, ya Sang Hyang Pasopati, ya Sang Hyang Pasoprabu, ya Sang Hyang Hotipati, ya Sang Hyang Purwa Carita, ya Sang Purwakanda, ya Sang Manikmaya. Pramila wisik Sang Hyang Guru ingkang mangku werdi dadi panutaning Panembah titah Pujanggara. Pramila wisik Sang Hyang Jagatnata, Jagat Pratingkah, ya Jagat Karana, labet Sang Hyang Guru ngasta wewenang miwiti gumelaring pranatan jagat raya. Tuwin menang hamurba sisaning bawana. Pramila wisik Sang Hyang Catur Buja, labet sekawan astaning Sang Hyang Guru. Dene wisik Sang Hyang Nilakanta punika minangka penget bilih Tenggaira Sang Hyang Guru sinung ciri belang. Pramila wisik Sang Hyang Giripati, Pasopati, Pasoprabu, krana Sang Hyang Guru ngratoni para dewa-dewa, Hapsara Hapsari, Widodara Widodari. Pramila wisik Sang Hyang Purwacarita, ya Purwakanda, labet Sang Hyang Guru ingkang ngamrawani lelakon ing jagat raya. Sang Hyang Guru ngasta saraning kadewatan mangreh para dewa Durandara, Dewa Wataknawa, tuwin para Hapsara adhedhasar adil, para Marta, Sama Beda, Dana Denda, lirik datan nambau kapine. Lambahing pengadilan nindakaken dana wesiasat. Werdine-dene sinten ingkang tuwing sesanggeman datan mangur ing Panembah, yakti Ginanjar ingkang sakurwat lawan labetanira. Nanging nadyan garwa putra sanak kadang miyang Pitra Sutresna, mangka weya ing dharma dasar luntur inggih Panembah sigra pinatrapan pidendhan datan linggih karinga. Pramila sangsaya sumuyut para Jawata mring Sang Hyang Manikmaya inggih awit saking luhuring wibawa. Mata lamun kacaritan luhuring Sang Hyang Jagatnata tuwin piyaring Prabawa. Para Jawata kaya saratritanana pedhote pinunggal ingkang kawicarita anyar mangsa paguna. Sang Hyang Guru kepareng siniwaka wonten madyaning bale Araras lenggah madaning Jampar Silakanda Waru binangun hasusemek babut permadani awarni jingga pinrada sesulaman benang kencana cecawisan cakrik puspita sinebaran sari-sari ginanda tulis sajebat kasturi. Kongas gandaning Sang Hyang Bathara Guru kanthi ngebeki jroning pasewakan. Sang Hyang Guru kepareng ngrasuk busana kadiwatan karsarwi kencana mulya. Sinasaban baludradi meles kang sarwi mulus pating balekbyar pating calorot rebut praba lawan prabaning Hyang Candra. Tedhahing Sang Hyang Kulun Bathara Guru kayap sangganing para Hapsara Hapsari ingkang sami ngambil renggan upacara ning kadiwatan. Sinten ingkang pareng jaget lan lenggahing Sang Hyang Bathara Guru menika warnane Jawata ing sithik pangdal-dal Sang Hyang Narada, ya Sang Hyang Narada Dadi, ya Sang Hyang Kanika Putra. Manggaraken atmajaning Sang Hyang Guru ingkang angka catur. Nenggih Sang Hyang Bathara Indra, ya Sang Surapati. Datan kantun nenggih pasebaning Sang Hyang Yanabrati ingkang mjawiander mlabar sangganing para Jawata. Para dene tidhem jinem madyaning bali marpi kundha manik tan sami anyabawa anengga sabdaning Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Nalika semanten anyarengi swara guntur gumalegar wonten ing antariksa kacena bilih Sang Hyang Jagatnata arsa medhar pangandikan dadya kumangruhi jling pangandika Sang Hyang Jatimurti ingkang dereng kababaring lisan. Long-long ramyang ningkang sasangka kumanyar
Sretinon ning pasir bakan pusana maneka warna Puspiteng Udyana Miang Panjra Sarwa Rukma Manik Nara Narawata Prabanyo kang sumirat kenyaring teja sisiring tatit wimbok kekanda amrih tiuping maruta mandu saparan mangambar ungas
mangkyo karajating praja kawuryan musunya ruri ora mangreng ukara karana tanpa palupi ati lar silastuti sujana sarjana kalulun kala tedha tidem tandhaning mati andayeng rat ning karo Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis rawuh wonten ing Bali Marti Kundha Manik Kakang Narada ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun Kakang Kanika Putra Kakang Resi Narada kencang warudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe kula nuwun nggih Di sampun lo tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Sidhi Pangdaludal asung pambakenipun Paduka Kyai Prabu ing Suralaya ing tumanduk dhateng Raka Sidhi Pangdaludal akarya bombong raos sing manah mboten langkung pareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngesa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada mboten karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah Kakang Resi Kanika Putra kawula non sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang Raka pun Bathara Narada wonten ing Bali Marti Kundha menika Di apa dene sirat majaning ngulun Bathara Indra prayoga nunggil ngadhep ngarsaning pun Rama nggih tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang putra pun Bathara Indra pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo Paduka Kanjeng pukulun sembahan kula Indra Ulun Tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana lho pundi nggo jimat paripih dayana ing kasantosan paring pangestu Paduka pukulun amawahana kabagyaning gesang kula pukulun prayoga nunggil ngadhep ngarsa ulun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bathara Indra apa dene sira Yama Dipati prayoga nunggil ngadhep ngarsa ulun nggih Yama Dipati haulun nun pukulun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Yama Dipati namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap Pada Paduka Rama pukulun iya Yama Dipati Ulun Tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tumrap marang jeneng para kulup Yama Dipati kula bendingga jimat paripih dayanana ing kasantosan tatanen sangganing para wadyabala kang padha gantung sibo lan sangganing para jawata widodara widodari aja nganti ing padha saur manuk jeneng uluna diambabarake wigatining kepanggihan jroning kayiwangan ngestu padha dawuh Paduka Hyang Adi pukulun ingkang putra namung netepi dhateng kewajiban pukulun iya Yama Dipati kaya mengkono ingkang dadi atur kita ndadekake marem penggaling ulun prayoga nunggune ngadhep Yama Dipati sampun boten kirang prayogi
bisawanipun ingkang putra Punyama Dipati Rawati Pukulun wangsul dhateng ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra mesti kemawon kejut raos ing manahipun Kakang Narada dene dinten sakmangke kula nimbali dhateng sowanipun Kakang Resi Kanika Putra wonten ing Bali Marti Kundha Kakang Resi Narada kagiat raos ing manahipun ing Raka Sidi Pangdal-dal dupi kula tampi timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru tumunten kula ngrakit tata gelaring upacara pepanggihan madaning Bali Marti Kundha namung kemawon andadosna ing kawuningan saya nyesek raos ing batos kula daya-daya kumacelu lan ngawuningani menapa ta sababipun dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pasewakan ingkang belen hataten ingkang sampun menapa badhe paring deduka dhateng peranganipun para Jawata menapa badhe paring ganjaran dhateng para dewa di mugi parang ambabaran ingkang sejati ingkang Raka Sidi Pangdal-dal nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utawa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada kasinggihan mekaten mestinipun Kakang Narada kejot ing penggali krana dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelan adat ingkang sampun Kakang mugi andadosna ing kawuningan estunipun namung kaprawasa dhateng hawa benter ingkang sumundul wonten ing Kayiwangan andadosaken gara-gara ning Kayiwangan geger sangganing para widodara-widodari para Jawata para dewa para dewi sami pados margining ingkang tentrem krana panas ingkang sampun nerak dhateng Kayiwangan Suralaya Kakang menggah pemanggipun Kakang hawa ingkang panas mekaten menika kala wau krana dipun sababaken saking menapa keparenga Kakang Narada paring dawuh adalah nyuwun pangapunten Di nyuwun pangapunten mboten ateges ing Raka Sidi Pangdal-dal menika mboten purun munjuk atos Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten namung kewala mugi andadosna ing kawuningan pandangon Paduka menika mujudaken satunggiling panyobi menapa mligi lair batos mujudaken pandangon liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten inggih krana Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika dewaning para dewa nalindraning para dewa sampun malika wujudipun titah sawantah nadyan kutu-kutu walang ataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos Paduka Adi Pramesti Bathara Guru nanging sabab menapa namung babakan hawa panas sing sumundul wonten ing antariksa kemawon Paduka dadak dangu dhateng Raka Sidi Pangdal-dal Kakang Narada punapi nadyan ulun menika dados nalindraning para dewa nanging mugi andadosna ing kawuningan ingkang dados kami tuwa Kayiwangan menika sinten kula Di mila kula mboten wantun nglungkuli dhateng pangaosimipun kami tuwaning Kayiwangan ing angka kalih mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejering ingkang damel cangkriman teka kula piyambak ingkang batang cangkrimanipun kula ingkang damel cangkriman Kakang Narada kedah batang cangkriman samangke nedya kula cocokaken kaliyan pemanggipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang mekaten Di inggih menawi telah mekaten radi majengaken kula ngabiyantara supados sampun ngantos duna dungkap panampinipun Adi Pramesti Bathara Guru kasinggihan mekaten Kakang Narada kula sumanggaaken purbawasisa wonten asta Paduka Kakang Resi Kanika Putra inggih matur sembah nuwun Di hanjrah ingkang Pusita rum asilring samirana mrih sekar adung ngas dandanyo
aweh raras renaning driya Dados ing kaweningan sejatosipun dumados ing gara-gara ing mantuk wonten ing kayangan menika wonten pinten-pinten perkawis lho Di. Adi guru kedah emut inggih Kakang Narada ingkang sepisan gara-gara ing mantuk wonten ing kayangan menika saged adamel panas hawa benter ingkang tumanduk wonten ing Suralaya sepisan menawi wonten lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara ning kayuwangan mila pendak-pendak wonten lemah sangar kayu aeng tumuntun paduka Padi Guru dawuh dhateng para Jawata supados ambedol kayu menika kala wau minangka dados umpak ing sela Kandhawaru binangun. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Namung kula taliti dumlaring jagat menika boten wonten wujudipun lemah sangar kayu aeng ing damel gara-gara wonten ing kayuwangan. Wondene kalih inggih menika wujudipun Brahmana ingkang malik tingal. Menika ugi boten wonten angka 3 satriya ingkang lereh keprabon mongko tumuli ambrah emutan. Nah, menika contonipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli ambrah mana menika saged dadosaken kagegering kayuwangan Suralaya. Dene angka 3 titah ingkang kepengin kembali dhateng pangawaosipun para Jawata. Titah ingkang kepengin kembali dhateng pangawaosipun Jawata Kakang inggih. Dadi pratandha bilih paduka Adi Prabu Bathara Guru tartemtu saged mangertosi menapa ingkang dados gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Ingkang salajengipun sinten Kakang? Menawi wonten satunggiling Brahmana tapa ingkang piyambakipun kepengin sanget gesang sak tataning para dewa. Menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Inggih. Wong salwangsul tuwin pinten-pinten lelampaning kesampun aturaken menika kala wau. Nyuwun pangapunten lho Di. Menawi boten wonten setunggal kemawon ingkang kelampah wonten ing Madyapada mila manahipun ing Rasdi Pangdal menika ugi gumun. Lho ing atase jagat menika boten wonten menapa-menapa lah kok kayangan timbul gara-gara ingkang sumukipun ngantos damel geger sangyaning para Jawata. Menika daya menapa lan dipun timbulaken saking menapa dumugi sakmriki ingkang Raka dereng saged andhadhaki miwah ngertosi dhateng dumadosing lelampahan menika kala wau. Inggih Kakang. Kasinggihan mekaten. Nah, menggah pemanggipun Adi Pramesti kados pundi? Nyuwun pangapunten. Nadyan kula piyambak ugi boten mangertosi Kakang. Sampun kula tiling-tilingaken paningal. Nalika semanten angupaya tuwin angulari wonten pundi papan pernaing lelampahan jagat ingkang satemah karya gara-gara ewadene boten kelampah tuwin boten saged minanggihaken. Mula ing saking menika tumuli kula ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata ingkang wigati namung kepengin sanget Kakang Narada menika paring cecala obor penggalipun ingkang rayipun Manikmaya. Anggenipun kula mboten saged manggihaken gara-gara menika kala wau Kakang Narada. Lah menapa iki Di? Menawi tra mekaten kedah para Jawata tridasa watakna sedaya dewaning para dewa kedah mandhap wonten ing Janaloka angupayi ngupaya wonten pundi denungipun ingkang dados tuk sumbering gara-gara menika kala wau Kakang Narada. Sikra-sikra yen pramana kanca ngraken nawang sesa bingung tah ingkang minggah wonten ing Suralaya. Karya jingkak kang samya mulat mangrombaing sangganing para Jawata ingkang samya gantos sepo kancana dayana titamungganing kayangan wenehi dalan wenehi dalan.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambreganggeng awita denceng dencengan Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sakmenika sampun kecepeng sinten ingkang dados gara-garaning kayiwangan pramila mboten aneh menawi mboten saged dipun tingali Kakang Narada menika wonten titah ingkang abiyantara nanging sareng kula waspadakaken jebul menika titah pujangkara wujudipun kawula alit menawi mboten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya inggih menika pun Panakawan Bagong dalah wela kayangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul tur ya sing kuncara anjaying bawana wah tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa tak kira nek ana sawaning Nalindra Gung Binathara ingkang nedya sowan ngersane Ngadi Pramesti Bathara Guru lah kok iki wah ora pangling iki Bagong ta iki lha kok dadi sawaning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki Kakang Narada punawi nadyan dipun menapakaken menika titah kula ha inggih kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan tartemtu ulun keparengaken inggih tumuli katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan menika Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi inggih ngestaken dawuh Panakawan Bagong padha raja sak prapta kita Panakawan sowan ana ing kayiwangan Suralaya Panakawan Bagong nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang menapa sampeyan ingkang nami Pukulun Bathara Guru iya Bagong kok cilik Bagong aja sembrono nggih kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konja Pukulun iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujude malak piye kancane tangane loro kok dheke papat dhewe nek adus mesti suwe banget kuwi lengosoki kelek papat dhewe iya Bagong nggih Pukulun karo sapa kita piyambakan ngerti dalan ingkang anjaka ning kayiwangan nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ingkang anjak wonten ing kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem klambi ora apa-apa Bagong nune nggih matur sembah nuwun kencang warudaya Pak Pong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe Bagong padha raja sak prapta kita niki sinten iki Ulun Bathara Antrada oh nggih kula mun tau ngerti Bu Ulun Bathara Antrada wilujeng bekti kula kunjung nggih Bu Ulun ya ulun tampa pangestu lan tampanana ya Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan iya Bagong nggih Bagong padha raja sak prapta kita niki sinten iki Ulun Bathara Indra oh nggih kancane Dana Kasina dudu
Ulun Bathara Indra. Kowe ngawur iki dene kacene iki ra nggon film. Pukulan sok nonton. Iya, iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya, wis malah ngrekoso aku ki. Jane rasane nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulan Bathara Indra wilujeng. Bekti kula kunjuk pukulun. Ya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe? Bagong Badararja sak praptamu. Wilujeng Piye kabare Kanjeng Rama Pukulun? Rama sapa? Rama Pukulun Sang Hyang Semaya. Semar lho. Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sang Hyang Rama Pukulun Semaya. Aku kuwi putrane Semar. Wo, lah bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wo, ngoten. Iya. Nang ngono sedulur kali kula kali Gareng kali Bak Petro. Iya sedulur. Wo, lah kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Kula ngetutke Semar ming kere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nggih, nggih. Bekti kula nek nyeluk napa? Ya sakarepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wo, wis kacau iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula kunjuk pukulun Yamadipati. Ya, pangestu tampanana. Nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bagong, Wonten dawuh pukulun. ana apa Bagong kita sowan ngane-anehi teka dadi gegering kayiwangan hawa panas sing sumundulana ing kayiwangan. Ana kawan Bagong matura yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita Panakawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane rak ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kak Gareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng, apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu kok? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adhe iki dudu anake Semar, dudu ya ming anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Tru, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha apa? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak, ora. Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Tru? Bapakmu ya Semar kae. Mongko ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Petro karo Gareng we bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medhun ning jagat niku mung anak-anake Kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake Kuwalon. Terus kula takon kalih Gareng, "Lah anakku, bapakku sapa, Reng?" "Ya mbah, ngoten niku. Kelara-lara kula 7 dina 7 bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki. Niki merga kula mikir wong tuwa kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita. Nggih. Yem Tariem. Bojo kita jenenge Tariem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Tariem. Mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya, Bagong. Nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya, Bagong. Nggih, ayo. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya, Lah nggih. Piye aku kok ngene iki? Aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem.
Angge sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean iku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan, kali pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda to? Pun beda. Dadi mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Lah terus kula rembugan kali bojo kula ngene wae yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas pangeran ajeng kersa tindak. Pangeran sapa? Pangeran anu bojo kula nek ngundang kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa karena wis aku gelem ngepek kowe yemne nek kowe nek nyeluk aku pangeran ngoten nek nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak, nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ora? Bojo kula niku Semar ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas. Anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dadi sakniki dadi wong apik ya mung iso golo-golo kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to? Iya iya. Si Basir iya iya. Niku raine mboten padha kali kula nek mboten apa-apa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpuhke pahala. Iya iya Bagong. Sak banjure piye? Ah terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya saya coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapak kuwi asline sapa? Mesti weh blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugeke niku wis ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan niku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon Sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng Kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi ya? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah Gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya Bagong, nggih. Terus tekan latar sing amba sing panas banget jenenge napa Pukulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada ali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kari sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala, Bala Upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Lho. Cingkara Bala, Bala Upata tak tantang perang. Nggih, asalahe kula ra entuk mlebu kok. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng mriku. Lho. Mati nang urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan rasa kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mula kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lho. Iki wis deg-degan e. Wis arep utusan Yamadipati kak nitik Cingkara Bala-Bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten Kayangan, kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng mriku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan Pukulun Bathara Guru mrika dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa? Dewane ngangin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki didudui mriki niki, kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngapunten, munggah tekan mriki niki. Nah, Pukulun sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun prisa Pukulun. Sejatosipun nek Pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon Pukulun menika prisa. Kula niku anake sapa?
Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi prisa matur nuwun. Nek pukulun mboten paring dawuh mboten ngertos bapak kula sinten, kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbangane kula urip teng alam donya, mbangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Lara ati kula kula. Kula iso gawe guyu wong nonton garger-garger ning terus nek wong tenan Bagong anake sapa? Niku ati kula dires-iris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tuwa kula. Mbangane kula ora ketemu kali wong tuwa kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Arep omong rak ngawur wae ta. Cemplungke nendi? Niku lho sing nggo nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian Dengkul Mlocot kira. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa pukulun Candra Dimuka? Candra Lukita Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Monggo dinten samenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan mboten kersa paring dawuh mboten ngertos, kula njaluk mati pun niku mawon. Gusik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki sing lamar, mpun kula bebaske kok kula niku. Wonge kepenak kok. Ha nek pancen mbangane karo kula ora seneng sakniki wis diirak-iriki tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang Rada kados pundi? Ah monggo, Di. Meskipun adi guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten panjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuwatos Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Keladuk wani kurang keduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora sah malang kerik anggepe kaya nendi. Tenan kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah rataya kowe rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah samenika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula. Niki kula wis mumet ket sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun? Wah, wis cilaka tenan. Dek mben Semar bangun gedung kesenian. Niku wis mecahke sirah. Sakniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa cah cerdas e. Padhake ora. Ha iso, mbok tekane iso mbok ora sing penting iso. Walah nekat bocah iki nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita, lan ora ana wanudha ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mlethek saka watu, jedul saka wit. Niku dudu menungsa. Niku demit. Niku setan. Lah Bagong niku menungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun niki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun niki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ra iso wangsulan, apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku senengan ngerti lelakone kok. Aja kok menungsa.
Kutu-kutu Walangatoga. Kutu-kutu Walangatoga. Sampeyan niku ngerti apa bang musike? Aku mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuaning kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus bar melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Hei. Dewa karo diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora jedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti bapak bundas nek ming nang kene dikandhani Bagong kowe iki ming dumadi saka sabda ora jelas kowe kesikik ta iki cepet iki ndek gang cases-cases ngono dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening sawijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ora mung waton ngomong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah, dengkulmu kuwi ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, "Non, ganti iki meneh." Bola-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semana Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catugara ya kuwi Kakang Tejamaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Ngiwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampeyan? Iya. Sang Hyang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catugara yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana napsuning Kakang Catugara sinipta dadi wujuding Sarawita utawa bilung ing angka loro nalika Siesmaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayanganing Siesmaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong mengkono mungguh kang dadi asal mula-mulanira Bagong. Bayangan iya kula niki iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan aning Semar ki nang ndi-ndi sing ana bayangane. Nuwun sewu niki nuwun sewu wangsulan sing tenan apa ming gara kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi kok kaya mustahil ngono lho ing atase bayangan kok di bem salah bem dadi wong ya ora mungkin niku akale ora ketemu nalar niku mboten iso nek kaya ngoten niku wase saniki kula ming kepengin jenenge bapak kula titik. Nek sampeyan kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng Kawah Candra Timuka. Ben kula dipateni teng Kawah Candra Timuka. Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon Bu Kulun. Peniku kula nesu tenan iki. Niki aja tenang-tenang mawon to niki. Mugi andados ing kawuningan. Pukulun Bathara mangsa wang rai kula niku wis abang tenan. Niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana balik Pukulun.
Astunama sidam sekaring bawana langgeng. Bagong aja kaya mengkono Bagong. Mundhak ora prayoga kedadeane. Pun kajenge. Lah witena sampeyan wis ora ditakoni ya ming sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa? Bayangan kok ming sabda dadi menungsa kaya ming ayawara ulun kok ulun. Kula mboten percaya. Iya, nanging nyatane kaya mengkono. As niku mung gawean sampeyan. Pokoke pukulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula. Nami sing kula goleki nami, jeneng, asma. Nek mboten jeneng, mboten nami, mboten asma, kula mboten nrimakaken. Kula mboten nrimakaken. Bathara Indra, bocah iki nek ora tak seret nek repat kepanasan gawe geger. Weh. Kakang Narada, menapa iki? Kados pundi kawontenan sakmenika sampun pinanggih ingkang dados tuk sumbering perkawis. Inggih. Muganipun Bagong anggenipun gadhahi kerentek tuwinang gadhahi pikajengan pinanggih kaliyan tiyang sepuhipun. Lah. Ayo dikandhani ora nggugu mangka wis dijarwani sejatine. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Namun lajeng Bagong menika badhe tumindak ing mboten prayogi tumuli Bathara Indra kula dawuh supados ngedalaken Bagong saling bareng marti kundha. Sampun ngantos dados gara-gara ing mantu wonten ing kayangan. Kakang Narada malah dawuhna para Jawata kinen mangsulaken Bagong wonten papan dunungipun. Sampun ngantos damel kuceming para Jawata. Inggih ngestaken dawuh. Yama Dipati wonten timbalan. Bagong dawuh ana supaya bali marang papan dununge gandeng ulun wis paring dawuh sejatine lan tapa ingkang dumadine saka Bagong mau. Inggih ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Parapatan bali marti kundha ulun bubarake lan mangsa Baranggon kira bubarake sanggaring para Jawata. Ngestaken dawuh ulun. Yen pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yama Dipati. Purna gati ning pananggilan. Sanata sakondur ngedaton jeluk saking dampar kencana. Dinapit gambaran gading kadharaken sangganing Promban Ceti manggung ketanggung Joko Maloro. Inggih sami ngampil upataraning keprabon. Kawistingan saking Mandura tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak Nyosri Naranata wau. Paripurna sang nata
Karo Mbak Diva diaturi munggah kene. Ya. Engko bar kuwi penjari Pak Bupati men di tak duetke karo Mbak Elisa or karo Salaso. Oh iya. Ayo Mbak Lintang. Ya, Mbak Lintang Kairo. Mengko ndak sampean selak ngantuk malah ya. Ayo Nduk, jumeneng Nduk. Ya. Ora sawedi. Ya. Bola-bal. Pripun Mbak? Nggih, sugeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu. Wah, jan wis nyandang Jawa barang. Lek golek gelungan mesti kangelan kuwi. Menyesuaikan sirahe kok ya no. Iya, sirahe cilik gelungane ya. Iya, ora apa-apa. Monggo, Mbak Lintang badhe nyekar menapa, Nduk? Nggih niki sinom nyamat nggih. Sinom? Nyamat. Sinom nyamat, monggo. Nggih. Diaturake. Wah, suwe banget ora pinanggih sampeyan. Dek wingi teng Trenggalek kok menjenengan mboten rawuh. Dateng pundi, Bapak? Trenggalek wingi kula. Oh, nggih, menawi kula wonten job menawi, Bapak. Oh, nggih. Wis nampa job. Iya. Asem tenan. Ya, ya ora apa-apa. Dadi nek selo ngene iki ya sok nusulno. Ya, monggo Mbak Lintang. Sawahe jembar-jembar nyenengke ya mak nek para bocah-bocah ngene iki. Wah, aku ki maune kesel nek para cah kaya ngene iki dadi nyeneng kok. Iya, dadi atine dadi gumregah. Iya. Bocah-bocah saiki cah semene iki nek goleki cah umuran semene nembang Jawa iki kaya goleki jarum ning padang pasir. Angel, angel wis ora nek ora digula pentah wit bayi, wit bocah wis ora bakal iso dadi kaya ngene. Iya, terus sesuk suatu saat ngaturi rawuh ning Yoja kersa ora, Nduk? Nggih. Nggih. Purun, Bapak. Nggih, pokoke nek ora ngepasi sampean entuk job. Nggih. Pokoke nek sampean selo sok tak gawa ning Jogja. Iya ya, Mak. Iya, angel. Malah ora ana cah semene iki ning Yoja kono gelem nembang kaya ngene iki ora ana. Mula iki nek gelem rawuh ning Yoja, wo dadi pengiram-iram tenan. Iya. Danane namung 150, Nduk. Kersa mboten? Nggih, kersa, Bapak. Oh, iki wis ora mandang dhuwit ki apa ora luar biasa. Ora kaya sinden-sinden ku sing dincer ming saweran.
Iya ya, Mak. Iki malah sok dadi bocah sing migunani tenan. Terus monggo, ya. Kepati Hama monggo lajengke lho. tanam biing siang beratri Ya, terakhir terus bayaran. Ya. Sing bayar sapa? Takekane kok aja kuwatirno. Ya. Bapak Dalem niki mangke dilajengaken niku si kucing nggih. kucinge sapa? Mboten langgam niku lho Bapak. Langgam. Oh, nggih ayo kok ngene. Mengki mengke kalih kula si kucing kurungku ming kucing tok dadi ora nganggo langgam. Tak kira nek mangga ya ora apa-apa, Nduk. Ya ngono monggo dilajengke si kucing ora apa-apa. Ya. Eno. Ya monggo. Ya, tumbas anu ya apa? Apa ki jenenge iki? Napa? Kebaya. Ya, kebayamu ki paling ming 1/2 meter. Ya, nyengger. Nya. Wis sangu sekolah nggih. Nggih. Nggih, matur suwun. Matur sembah nuwun sanget, Bapak. Nggih, pun lenggah teng riku. Wah, seneng banget kula. Iya. Anak wis ora ana sing gelem nek kon nembang ngono kuwi. Ya wis ben iki men bocah tukulan-tukulan kaya ngene iki wajib diupakara tenan, Mak. Iya. Nek ora diwaspadake, muga-muga ya esuk iso tekan dewasa. Ya. Iso tekan SMP, iso tekan SMA, ya. Pergaulan ya perlu dimatke tenan mergo bocah wedok iki nek pergaulan ora diwaspadake utawa ora diperhatikan kuwi bahaya no. Ya, pancen bener ngono, Mbak. Diva, ya
Mbak Genduk Diva. Ya. Dek neng gedung kesenian wingi nembang apik banget ning piyaine iki. Ya. Aku seneng lek bocah-bocah ngene iki jan. Nyenengke tenan. Ya. Iki mau wis ngaturi nawala saka iki apa iki ya tunggal dene kecil-kecil cabe rawit. Ya. Ayo nggih. Ya nyuwun kuwi mbak-mbake kuwi sing gedhe-gedhe cabe bosok kuwi nggih ayo. Nggih. Heeh, matur suwun. Aturaken sugeng dalu Bapak Seno. Nggih, Mbak Lintang mau kelas pira, Nduk? Nduk, Mbak Lintang kelas pira? Gangsal SD. Sampeyan kelas pinten? 6. 6. Nggih. Agak cek setahun wingan wah. Ya. Nyenengke iki. Wah, jan luar biasa. Nyekar napa, Mbak? Diva. Sinom rujak jeruk. Sinom rujak jeruk. Ya. Wah, iki kebanggaane Bapak Bupati Riyanto iki kagungan putra-putra sing seni karo budayane luar biasa iki nok. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Ya monggo rujak jeruk. Angel iki. Ya. Wah. Neno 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 Rajang dhuwur lho, ngati-ati lho. Neno neno. Ya. Tanka datan Sahja. sahja wis. Iya. Nena neno neno. Wah, iki elok iki. Ayo alon-alon, ambil napas e. Sesuk meneh nek ajeng tembang bapak ibuke kon nukoke mamsik nggih ketok ngelih, Pak. Lan apa lho, Pak? Kok kaya ketok le anu alum banget nanti lho, Mbak. Pripun? Kaya ketok kaya ora kuat nek mamsik mugi dadi aja wek glokok. Iya. Nggih. Mangga. Mugi dadi jampi Rujake rujak iki najar jaro anu neng layah lambah-lambah neno kula Jawa Lombok rawis ora suwe bapak eno lewes teko.
kaget kaget. Kaget. Mas. Dan niki ditibake pocong, Mbak. Neno. Sakarep sampean cakepane mesti apal. Bapak pocong. Oh. Dudu watu, dudu gunung. Wonten. Mangke terus tibake melih terus suwuk. Mangga. Ngelmu iku mawon nggih, Pak. Napa? Ngelmu iku. Bebas, cakepane bebas. Ngelmu iku nggih kena, bapak pocong ya kena. Nggih. Ya. Ngelmu iku Kelakone kanthi laku tegese kas nyanto sani ya Satya Budya Pangagestan